Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama wis ning omah. Wis ning omah iki setuku sabune Bu RT meh nyuci. Meh nyuci meneh. Iya nyuci daster, mipil karo ganti spray. Oh. Lah wingi Ganti spray wingi. Spray wingi, awet ayah kasih kene kae lho ganti. Lah manggungi tak dituru kok manggu keringet. Tak ganti sik Yo. Awet awet kondisi kae lho tak ganti. Heeh. Engko senam lah. Mau senam, mobil ayah dulu berangkat mau. Lagi aku piro? nunggu balik. Hah? Wong piro? Wong loro tok karo Mbak Nia. Oh, Mbak Nia. Mbak Indah ora berangkat. Oh. Iya. Ngan. Ki sore iki wis pirang-pirang dino ya sprene tak ganti ya. Tak ganti tak turun. Tak ganti kayak ngebel ayah kae. Ngebel ayah wis bareng ganti ganti spray nanti turu. Lah aku ra wani ngangkat mah, bojone aku ning sebelah ya. Kok. Ora apa-apa. Ngebel terakhir kan jam piro kae? Ya. Bulan ya. Meh jam 10. Meh Kayak bareng ganti spray. Kayak aku ngebel ayah sore kayak to. Terus aku mlebu kamar ganti spray. Aku ra wani ngangkat. Ora apa-apa. Semelek kok melulu. Kon dengaren Dengaren. Melulu. Akhirnya ayo tak kira kobrut tak beri nek kobrut tadi. Oh, wae mama. Iki malah arep rewang kok. Sop kenen. Rewang ning ngarat. Ngarat. Tapi wis kayak kobrut urung awit bar mantu. Jam kok mbek Mbak Masira. Wingi. Lah yang kok mbek Mama. Ya tapi kan mesti enek paling wingi. Hah? Wis yo ora mungkin mikir-mikir Mama ra. Wis ning puru. Iki sing pabrik ya. Wis ning pabrik. Mungkin aku Senin paling. Renene, Pok. Iya, Senin kan aku pergi paling pagi itu. Sampai pergi. Aku kerja di Mama. Berarti ayah Rene Senin kerja sik, balik kerja Rene. Ora, aku Senin kan pergi. Dan Mama pengen pergi. Nah, pengen sak isone. Aku pengennya yo jam itu pergi. Aku pas ke Mama langsung kerja. Pitu bengi ayah Rene. Mi Senin. Senin bengi, berarti mlebu jam piro Senin ayah? Bengi jam 11. Iya. Atau Rene Senin jam 7. Iya, ora apa-apa ya. Dan berarti aku balik Selasa ya paksa. Iya. Ya sayang ora apa-apa. Ya wes, sehat-sehat Mama. Amin. Sering bersyukur ya, Ma. Harus sering sehat, Ma. Iya. Aku ki mau balik senam, saka terminal langsung ning tuku bubur karo sarapan. Iki sing kritisan bubure nang Rosi. Langsung aku tuku sabun. Iya, Yan. Iya. Wes ya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Sayang Mama. Sayang Mama. Iya, sayang. Sayang Mama lahir batin. Iya, sayang. Aku ya lahir batin sayang ayah ya. Iya. Ya, Ya, Ma. Waalaikumsalam.